guyon. Dipasene nduk. Sampun. Dipasene Pak Ipung. Wis entek iki. Sampun. Kok ora krasa. Pak Ipung. Tibae mulai trio sik. Isik. Tersadarkan diri. Sik isik. Isik lho Mas Ipung. Tasik lho niki. Isik. Ayo. Imbang ngono katersen panjenenganipun Bapak Sarmidi. Lanjut nggih. Ayang Beb, monggo yang Beb. Kaya ngene iki rayame campur sari teneng guyon. Nggih. Mula kanggo masyarakat dusun Kebon Duren yen to duwe gawe butuh kehiburan sesambungan wae kelawan Kang Mas Kirun Yoga. Pundi to piyantune niku? Piyantune sing gondrong guwan iki lho, Nduk. Sing enom dhewe. Wah, niku namine sinten? Kang Kirun Yoga. Sapa kenale sapa niku? Kirun sapa kenali karo sampean? Bapak Dedi. Bapak Dedi. Kuwi jarene putra Kinasi, putri Kinasi Dedi. Bapakku Dedi oh Pak Kirun. Lah kula kenale niku elek Pak Kirun kula mboten tepang. Ora karo Kirun ndak tepang ning tepange karo Mas Dedi. Kok Mas to? Lah sapa? Kapien nek Mas. Oh wis tuwek kok celuk Mas. Muni ngene asu. Au, ndak suka, aku ndak suka. Iya, sik. Nggih, pripun? Piye? Saiki tak minangkani panyune juraganmu kenah. Nggih. Mas Yitno, Kang Kirun jeneng sepot Kang Yitno arep dangdutan. Ya Kang Yitno, monggo. Sik Mas Kirun, iki Kang Yitno ben ngadeg sik. Ya Kang Yitno, monggo. Dangdutan sik lho ya. Nggih, pripun? Tamtun apa mboten? Nggih, monggo Mas. Monggo Mas Yitno. Oh nggih. Niki lagune napa?
Napa? Sing anyar dangdut napa? Lah suwi men to ya mikir. Sedeng jamuran loh. Remenane biasane napa to, Bu? Neng, lah lagune iki mare ngantuk. Memori perkasih, Mas. Nyuwuni memori perkasih. Oke. Nggih. Ojo liyane ae. Oh, ndak penak lah terus apa? Heeh. Ideku banyak sekali. Napa yo, Mas? Ya iku mau gak popo. Ah. Memori berkasih. Masih anu gimana itu? Niku mawon apa gantos? Oke, jadi siap.
seluk. Pergilah sayang,